ya karang lagi kahanan corona dadi apa-apa tak lakoni. Bakulan apa-apa ya tak tandangi. Sing penting iso mangan, iso duwe duit, iso badan. Lak ngono ta, Cok? Haredang, haredang, panas. Pong jel pong, Aku udah madang. pong jel pong, pong jel pong. Hei, Piye kowe iki napa kok malah jatilan? Ya ora, yo karang ngene iki yo kudu golek pangan lho. Oh iya, Piye kabarmu, Mbak? warunge dibuka. Iya. Ditata. Milkine. Kowe iki lho, mbok yo ndene larisi Mbak Yune ora gondatel wae. Kowe kuwi lho, mangsa corona kuwi ora gondatel wae mbok yo nglarisi Mbak Yune lek dodolan kok ngene iki lho. Yo kaya aku arep ngopo? Kahanan coronanya udah apa kae jinteng sing ketan. Disteng siketan. Kuwi jenenge apa? Di apa? Bahas pokoke iku lho Mbak Yu. Aku ya memeng iso. Ya wis pokoke kuwi aku yo nek pomo istilah-istilah ngono aku yo jan rapati odong sak iki sembuh. Dasare laku yo teras barang. Mbak kok apa to Mbak ini nang iki? Aku, wis to, kowe iki ora usah repot-repot. Nek umpama ora iso masak, dadi resellerku to. Kok berarti? Iya, ya wis mungkin kali ini. Sing penting jenengan ki bakul apa gek aku lek masake ya bener. Oh ngono nek. Jare jenengan ya kagungan humate karo corner ngono. Renggane corner Homet. Renggane corner kuwi jenenge warunge, Homet kuwi hasil le masak dhewe. Oh, Homet kuwi buat gawe omah. Heeh, terjamin dan higienis. Sotrari. Steril. Nah, iki produk-produkku Apa, Mbak harus Yu? ngerti. Iki jenengane cireng bumbu rujak. Cireng. Banci digoreng. Oh ya, tuh, banci digoreng nyapa kowe. Iki lho, iki nek digoreng jabone kemriki renyes-renyes jerone lumer. Lumer ya, Mbak. Sambele setar. Sambel coklat lho. Teksturnya kenyil-kenyil. Sing kok ana abang ijo biru ki ora Abang ijo biru iki sing dijenengke Milky Deli. Nah, iki ana 6 varian rasa. Milky Dairy ki lak susu agar-agar Susu dicampur deli kuwi lho. Oh, lah. Ublek-ublek ngono dadi duit. Iki ana 6 varian rasa. Iki ana stroberi, ana anggur, lesi, coklat, melon, lan mangga. Koyoke sing Garek milih sing endi? Mbak Yu. Kuwi jenenge cocolat. Kaya klambiku ki lho. Iki cocolat. Kowe seneng cocolat? Heeh. Kok nggo buka. Tak nggo buka. Tak gratis wis. Alhamdulillah. Lan iki uga kanggo ngadepi sesuk badan. Apa iki Mbak Yu? Iso golek-oleh. Delok. Iso nggo pacel. Parcel. Iya, parcel. Iya, lah karang mungkin kan ngono. Ya, pokoknya ning nggone renggane skoter ki apa-apa pepak. Opak yo. Kowe umpama arep pesen apa wae tak tandani. Oke. Lah Mbak Yu, lah siji. Iki sing kabeh menat apa ana apa ana lho rasa apa kuwi. Rasane? Oh, ya cocok rasane beda dengan yang Aku rasa bayar. Ya ora lah nek kuliah njotan bayar. Oke. Kuliah kok. Yo, Nyok iki tak borong wae Mbak Yu wis piro regane? Iki didolke kabeh iki karena kowe reseller pertama to. Oh. Tak kei promo. Piro kabeh? 100.000 wae. 100.000. Ora sak larang-larang. Murah lho, guys, tenan. Sabrak. Omane aku. Kamu duwe to? Yo Kulaan iki niku. aja ndelok Kudu njuk dibayar langsung medal Iya, tak piye? kulaan meneh. karang susune nyengkir gading. Alah, dompetmu kita yang ngono kita. Gane kahanan corona iki ora wis kok sak apik-apik ndak kemaringan. Oh iya, ya wis penting kowe bayar ning aku lunak terus aku seneng. Ya wis pas 100.000 Mbak Yu. Ya, Ya, matur nuwun. Wis kan ngene, sing anu, sik aku yo ndek plastik. Wis lah kuwi nggawa Kayak kan lho. plastiknya spesial meneng wae, spesial plastiknya. Astagfirullah. Orang kaya lho. Orang kaya yo. Plastike bakon damai. Nah, ini tasmu. Kurang kepiye aku. Ya moga-moga dadi rezekimu ya Mbak Yu. Amin, ngopi-ngopi ya, adewe iso urip, kok corona kaya ngene iki. Wis to, gek mangkat. Tak dongake laris manis.
ya kok. Iya, sabar ya, Mbak. Ya. Kurang ajar karo Mbak Yune iki. Hati-hati, Dek. Eh. Pun del-del pun. Pun del-del pun.